mal panjenengan lampahi napa dereng? Oh, mboten gadang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane wong sugih ku yo rekoso mikir zakat mal sing sawahe akeh kok gadah bengkok kathah panene pari kathah kudune dizakati. Lah nek sing sawahe gur sethithik waya panen yo malah dipangani tikus. Tem mriki wonten tikus mboten sih? Ya Allah berarti tikus Magelang karo tikus Pati nggih sami kathahe. Masya Allah, ya wis ana setrume ngono ya ora mati-mati niku tikuse. Kadang sing kesetrum malah sing gadah sawah niku. Ya Allah, delala tanggane padha panen kathah awak dhewe niki wau mboten panen mergo dipangan tikus. Tapi terselamatkan dari zakat mal. Mulon jenengan diparingi panen kedik ngono diambil hikmahnya. Oh, mungkin nek pariku akeh aku durung iso nglakoni zakat mal niki. Maka kula panjenengan sedaya teng wulan Ramadan ugi teng sasi Syawal sampun diajari Gusti Allah dikongkon dadi wong sing loman lewat dengan cara zakat fitrah. Kula jenengan diajari sedekah kersane mboten dadi wong sing pelit. Tiang mriki sing pelit nggih wonten? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Sing muni kathah mau pundi? Kalau tinggal nggih kadose wajah-wajah dermawan semuanya. Tiang niku nek loman, masya Allah. Inna sakhiyu qaribun minallah. Qaribun minal jannah. Qaribun minan nas. Ba'idun minan nar. Wong nek loman disenengi pangerane, disenengi surgane, disenengi tangga-tanggane, sing ora seneng gur siji tok nerakane. Tapi wong niku nek pelit. Ya Allah mulai merantau yo nganyari mobil ora tanggane mlengos ora lebar blas ora dundum apa-apa THR yo ora nyangoni dulur ya ora nyangoni wong tua yo blas ngoten niku wonten jajan nang dhuwur toples yo sithik jarene nggo iman ling nyambut gawe niki wong modit pelit bakhil mekikil upel metu mawon nggo heman niki banget pelite mula nek modelan ngeten niki najan omranto arep diajak gotong royong ngeten niki klungani Kang ayo mulai yo. Suwe iki ra mulai nang desa ya dengan ana pengajian kangen nggih karo tangga-tanggane ora Kang ora iso mulai Kang ra duwe duit nggo tuku nganu tiket pesawat regane larang aku nang kene wae aku. Barang tahun ngarep dalah gak ana pengajian mulai. Modele wong sing pelit. Wong sing pelit niku ya Allah ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Adoh saka pangeran, adoh saka surgane Gusti Allah mesti adoh saka tanggane. Saya yakin wong domban najane ana wong sugih kaya apa tapi kok pelit jenengan remen apa mboten? Remen apa mboten? Mboten. Ora bakal disenengi wong niku nek wong pelit. Maka sepindah malih kalau wingi teng bulan Ramadan secara tidak langsung Allah mengajarkan kita untuk menjadi orang yang dermawan lewat sedekah yo lewat zakat padha dundum takjil lho niki nggih ceritane sedekah iku lho jenengan saged nggih nolak balak nggih saged dinggo ngleburke dosa kula jenengan sedaya Allahumma amin ya rabbal alamin. Mula ayo padha sregep sedekah
Halo. Hai. Ken jenengan lagu-lagu ngeten iki seneng mboten sih? Seneng. Ramane lagu napa ta? Campur sarinan, dangdutan, solawatan, koplonan, napa regenan. Ya Allah jajalan rindunya padamu. Aku datang nyaut akan ku jadikan permaisuri apa? Permaisuri kok nang omah dasteran. Ngono daster ya bolong kabeh. Tangan tangan nyekeli ulek, tangan kiwa nyekeli susuk. Ya Allah. Ambune brambang bawang tiang mriki nggih ngoten niku. Padha karo aku, Bu. Mboten napa-napa insyaallah besok kita jadi bidadari surga Allahumma amin amin ya robbal amin. Niku sing pertama tazakka niku piyantun ingkang purun zakat. Sing nomor kalih dipun pestani tazakka menawi kula panjenengan saged birrul walidain. Birrul walidain niku bekti terhadap orang tua. Mulane nalikane wulan Ramadan wayah akhir pun pungkasan kathah ingkang sami merantau niku padha kondur, sami padha mantuk, sami padha wangsul. Mergo pengin bekti kalih wong tuane. Wong tuane disangoni, wong tuane di THR-i, wong tuane ditumbaske jajan, ditiliki mawon wong tuwa niku pun seneng. Maka kula panjenengan jangan sampai menjadi anak yang ukukul walidain. Ukukul walidain niku anak ingkang durhaka terhadap orang tua. Arep wong tuane pun sepuh kluthuk. Tetep niku wong tuane awak dhewe. Mula wong tua niku diibaratake kados Al-Qur'an amoh. Amohe kados napa? Wong tua mboten angsal ditelantarno. Quran nggih ngoten, Quran amoh niku gak oleh ditelantarke. Kedah disimpen di tempat yang bagus, tidak boleh diinjak-injak, harus dimuliakan. Lho wong tua tambah tua kudune saya dihormati, mboten saya ditelantarke. Tapi nyatane akeh anak padha nelantarno wong tua, akeh anak ora sabar nggo ngrumat wong tua. Kathah napa kathah? Panci wong tua niku nek saya tua niku kadang saya angel. Nggih napa mboten? Tapi saya tua kula jeneng kedah saya sabar. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Wong tua kok mpun tua, mpun sepuh, mpun ketinggal wane, mpun ketinggal ubane, nggih. Niku awak dhewe kudune sing sabar. Mboten kok malah nyentaki wong tua, mboten kok malah ngamuki wong tua. Kadang awak dhewe dadi anak ora sabar, nggih napa mboten? Wong tua cerewet ngono awak dhewe ora sabar. Wong tua kan pengen cuma didengarkan, ditemani, didengarkan, direncangi. Mergo wong tua semakin seperti bayi, bocah malih. Bayi niku pengen ditunggoni. Nggih napa mboten? Anake kula niku setunggal tahun Bu nembe. 13 bulan lah. Ketika dia tidur, niku nek tak colke kula tinggal teng kamar mandi napa kula tinggal nyapu ngoten mawon nangis. Nembe kumpul ngoten kok dijarke mboten dililing, mboten diajak ngobrol ngono ya nangis. Wong tua ya ngono. Duwe anak tapi anake gak tau niliki merantau ya ono ya ini gak tau mulih nyangone ya babar blas. Wong tua ya nangis. Ya Allah aku duwe anak pitu kok ya ora ana sing ngiling karo wong tua ya kok. Ya ana ya ini berantara ana sing mulih ya kok. Padahal ngono kuwi awal-awal berantau ngono ya tak sangoni akeh kok. Niki wayah riyo ya ana sing mulih ya kok. Ya Allah ya Allah. Ngono ya mbak aku ngejak
jawabi, ya Allah Dik, ora usah nangis. Ala piye ora nangis leh kok. Ngene iki lho wayah bodo kok. Tangga-tangga ngono omahe adem kabeh mergo padha kumpul ya ana kipase kok. Awak dhewe ngene iki ora nangis piye sumuke kaya ngene kok. Kipas sih duwe lah tapi piye wong anjene ra duwe anak, duit ra ono sing ngirimi ya kok. Ono listrike dipateni karo PLN lah. Akhire yo kipase mati. Sumu ngene aku, sumu ngene. Kaku ngejawab, wis gombah, ora usah ngresula iki lho ana tisu. Gunane tisu ki lak lapo lak nggo ngelapi kuwi to. Tak lapi rene lho diuti. Ya kok alhamdulillah iso ana tisu ya. Mboten apa-apa. Mboten usah diuripne mboten apa-apa. Paling delok menawa ya rampung niki ya. Ya Allah, ya Allah, halo. Tangisan tok wong tuwa niku eling anak ya Allah lek. Aku ngene iki pengen ketemu anakku kok ya alhamdulillah. Untung kok duwe tangga wong domban ya kok. Niki mang aku nangis banter tanggane mara terus diuripno. Nek ra wong domban gak ana banget tapi aneh. Aja nangis sing banter gombah. Ngono ndungu tangga mara meneh ora apa-apa ben padha mara kabeh. Sapa ngerti mara rene donga nyangoni 100.000 100.000. Ya Allah leko ngono biyen tak rumati temenanan kok aku le ngetokno ngono ya ngeden-ngeden temenanan kok. Anak pitu ya metu dalan siji kuwi kok. Ping 7 lengku ngeden kok. Mari ngeden yo dijahit larane kaya ngono kok. Ya Allah barang gedhe duwe dhuwit dhewe kok ora padha eling karo wong tuane ya kok. Ngerti yo ngono arep tak balekno meneh nang jero weteng kok. Tapi wong yo ora iso yo piye meneh wis sabar gombah sabar. Aku wis tak sabar kokong ya Allah ndem piyen tak rumati mangkat sekolah tak sangoni nanging bareng saiki karo wong tuwa lah kok padha lali ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidana wafir lana mamado ya wasiat karomi podo lali ya Rabbi bil ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidana wafir lana mamado ya wasiat karomi
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados PR kula panjenengan sebagai seorang anak kudu sing sabar anggenipun ngadepi tiyang sepuh. Bu, Bapak, wong tuwa niku mboten tiyang Pati, mboten tiyang Magelang sami. Nggih, nek cara desene kula teng Wonosobo mriko, amargi kula riyen niku mondoke teng Wonosobo. Kula kuliah nggih teng Wonosobo. Yang namanya orang tua punya penyakit sama, namanya penyakit Alzheimer. Napa? Alzheimer. Nek cara bahasane wong Pati pikun. Nek cara mriki napa? Sami. Wong tua pikun. Mpun dahar ngono jarene ya durung dahar nggih napa mboten? Pikun. Mula ngadepi wong pikun ya kudune sing sabar. Niki tugase anak. Halo. Lah mugi-mugi mawon awak dhewe niki dadi anak sing sabar. Mula sinten anak kok ngasiwani durhaka terhadap orang tua, uququl walidain. Mula siap-siap dipun wales kalih Gusti Allah, bukan hanya di alam kubur, bukan hanya di akhirat, tapi teng donya pun wonten walesane. Benten kalih maksiat lintune. Menawi awak dhewe ninggalno ibadah, Mas. Jarak ora salat, jarak boten poso. Nyatane ya rezekine jedo lancar kabeh. Merantau yo duwite berah, ngene mboten. Ra poso 30 dina nyatane mulih yo duwite akeh. Soale walesane mboten teng donya mboten, walesane teng akhirat. Walesane teng alam kubur. Paling nek ra sembayang ngono yo ngesu nang alam kubur diparani ula, ngono kuwi. Jenengan mantun tah karo ula? Parane yo parani ula, diparani kala jengking. Sing paling ngeri mana ya diparani malaikat mungkar nakir gewedhi dhuwur mripate abang kaya mawa nek nembe matur niku abane kaya bledek lagi muni man rabbuka kok ora tau sembayang yo ndredeg arep muni Allah ngono wong man rabbuka man rabbuka ora iso muni. Ayo jawab man rabbuka. Gari muni Allah ora iso muni. Biar. Tutuk kali malaikat hancur lebur serta hangus. Hancur lebur tulangnya serta hangus karena dihimpit bumi dan dibakar api karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Enak belas. Jajal penyanyi jajal sebagai balasan. Ya api wong penyanyi jenengan jajalan Bu sing banter sebagai balasan. Ya Allah santrine idalailah kabeh ge ya Allah Gusti. Lah niki takoni man rabbuka bingung len jawab boten ngertos malaikat tutuk. Dar. Kaya apa ngono lho Kang? Ulangi, takoni man rabbuka mboten saged jawab dituthuk karo malaikat. Kedene ra iso jawab guyang-guyu ki lho jenengan ya Allah. Wes pertanyaan nomor 2, nek man rabbuka ra iso jawab saiki agamamu apa? Ra iso jawab meneh tuthuk malaikat. Ngono jenengan. 100 Bu. 100. Dene takoni apa agamamu kok ora iso jawab, tak takoni maneh apa kitabmu ora iso jawab. Wis malaikat. Ampun siksa kula malih. Iki awake kula wis lara kabeh katulung. Kaya apa sing medeni ngono ki lho Kang.
Ayo, sing medeni ngono. Lah kok pas banget kan to jenengan. 100 Bu. 100 Mas. Sik ta lah. Lah Sabar. sing mara kuwi kan malaikat mungkar nakir. Lah kok suarane dadi malaikat mungkar nakir iku pripun ta suarane? Nah, ayo. Ya. Ayo ulangi. Man rabbuka. Bu, malaikat kok guyu to, Bu? Malaikat domban nek niku. Ling muni ngono kok koyo sapi iku labane lho. Persis ta, Bu? Iya, persis, Oke. ulangi Cobi, lagi. Ayo, cobi, lagi. Ibu, cobi. Persis ta, Bu? 100 Bu. Kayak gendruwone wong domban ngono ki modelane. Man rabbuka. Tolong malaikat. Aku ora iso jawab kan. Aku ora iso jawab kan. Gedek biasanya. Aku ora iso jawab tolong. Bu, malaikat nek enten musike, Bu. Betul Lho iki. malaikat kok musiknya ono icik-icike barang kaya ndadak muni barang lho ya Allah. Niku malaikat betul drum, Bu, saniki. Masyaallah. Lho jangan sing muni 100 mau pundi? Kula, Bu, kula. Hah? Mriki. Sing pundi? Kula. Iya. Mriki, Bu. Oke, saiki tirokno suarane ula, suarane geni, suarane kala jengking nang alam kubur. Tak weni 100.000. Nggih. Nah, iki kula, Bu. Ulane metu nang alam kubur. Arep nggodho, arep medeni, arep nyaplok wong sing ora tau nglakoni sembayang fardu. Ya, muni ulane. Ula, Bu niki ula. Ula ndomban metu. Ula. Ula metu saiki kala jengkinge metu arep nyaplok. Sapa wong domban sing ora gelem nglakoni sembayang 5 wektu yo kala jengking metu. Jengking, Bu niki kala jengking. Panci wong domban luar biasa. Nggih. Suara kula jengking yo. Kala jengkinge metu saiki klabange sing metu arep gubel sapa wong sing ora gelem nglakoni sembayang 5 wektu. Niki nganu Bu, klabang masuk angin, Bu. Klabangin nembe masuk angin. Ya Allah Gusti. Iku mah kala jengking saka ngendi lah ya. Wis tak Masuk sangoni angin. masuk angin nek Nggih, kala Bu. jengking ya. Nggo tuku tolak angin nggih. Alhamdulillah. Tasih sinten sing jenengan beto niku? Kene jenengan niku. Nah. Ngek ngono lho. Ngek. Kala jengking niki, Bu. Nggih, kalau jengkinge ngene iki. Nah, Jaza, masyaallah. jaza, kumullah, Bu. Nggih. Nggih, ahsanal Sami-sami jaza. sama Sule, nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Sinten ingkang badhe nambahi? Monggo. Bu, tak betake kathah. Monggo sing perantauan mriku niki nami badhe Sing nambahi. monggo sing ajeng nambahi. Mbak Yara napa ajeng paringake kula sing wau 100. Mboten napa-napa nggo mriki. Nggih. Pak, Dalem, ngapunten. Bu, nggih. Ceritane kula iki arep meden-medeni wong ngono ben rodok wedi titik padha tobat gelem Ngaten. sembayang. Nggih. Kok malah digawe lucune kaya ngene iki ora padha wedi kae karo sisa kubur kae. Ya Allah. Nggih. Dur pripun Ibu kula lepat, Bu. Ya tak ngapura kok Pak. Nggih. Agorene njaluk. Paringi ngoten lho Bu ana godhong lebokno ya ora Monggo, masalah. Bu. Ana krikil.
Napa? Oh keliling ngoten nggih janjane nggih. Keliling apa mau? Ya Allah. Amal. Paring-paring saikhlase nggih, heeh. Ana sendal lebokno, ana krikil lebokno, godhongan lebokno. Heeh. Pak jenengan mau to dadi malaikat ngono ta ceritane. Mari ngono kan dadi ula, dadi kala jengking apa sakit dadi ngemis-ngemis ngono nggih. Ya Allah. Monggo niku saikhlase niku. Asal pinten jenengan? Kok diparingi temenanan jenengan niku? Matur suwun nggih, matur suwun riyen kalih jamaah. Tok angsal kalih. Ning nggih lumayan, Bu. Nggih lumayan nggih tumbas teh ngono kuwi ya. Ah, matur nuwun nggih, Bu. Nggih, sing niki pun dalih teng mriki tak paringi donga mugi-mugi sehat selalu. Amin. Dongake malih ta sing Nggih, maringi. mugi-mugi iku kaya Bu Nyai. Nggih, muga-muga Bu Nyai sesuk ngejeki kula sak kanca. Ngaten siap. Niki murah-murah mawon. Nggih. Larang Bu Nyai nek kali niki. Padahal kula niku mboten arep mboten saestu. Yakin? Bu? Yakin seyakin-yakinnya. Saya sampai luar Jawa, dugi Lampung, dugi Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan. Mboten nate narif kula. Nyepinten. Dalam. Saya itu pertama tidak pernah menarif. Nggih. 2, saya tidak pernah tahu isi amplop saya berapa. Ancene transfer are ngono ki mesti. Ndak, saya tidak pernah meminta transfer. Saya tidak pernah meminta DP. Kula nggih mboten ngertos pinten isi amplope kula. Soale pesene guru kula menawi angsal bisyara nggih disangoni kalih panitia ampun dibikak langsung. Mengke ndak dadosaken awak dhewe ngertos isine piro. Nek kathah engko ewoh, nek sithik kok kurang mengko gelo. Lah pripun yai kula ngoten. Wis dadekno siji, nek sampeyan butuh angger dijipuk. Butuh nggo nyangoni supir ya angger pendhet nggo sangoni nyupir. Butuh bensin ya angger nggih tumbas bensin. Sing ngoten niku malah sing mboten bakal telas. Nek mbok buka bencangoni mbok buka mbok itung, mbok buka mbok itung, mbok buka mbok itung. Lho tek semene. Lho eko tek semono, ndadekno gelone ati, ndadekno ora ikhlas le ngaji. Tujuanmu mengko dadi keliru. Ngoten. Tapi benten nek kalih niki kan panci bekerja, Bu. Profesinya memang seperti itu. Penyanyi sing saged ngorjen nggih ngorjen ya ndak apa-apa wong panci kudune dibagi nggih napa mboten dibuka ra apa-apa mengko lek bar iki ra usah dibuka delikno ora mesake kanca-kancane tapi nek kula kados mekaten nggih mugi-mugi mawon pandongane saking panjenengan sedaya mugi-mugi saged istiqomah ngoten nggih amin Allahumma lha niku ya Allah ditakoni malaikat ora bisa jawab mergo ora tau salat mboten nate poso mboten nate ngibadah niki bahaya halo hai niku alasane nyesuk ingkang padha nglampahi maksiat tapi maksiat ingkang setunggal niki uququl walidain nglarakno atine wong tua nyentak wong tua musuhan kali wong tua sebelum kita dikirim di alam barzah di alam kubur maka siap-siap akan mendapatkan balasan di alam dunia wonten sing didamel lara mboten mari-mari ngantos sak sedone tasih lara bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat syahadat kados napa ceritane Alqomah
Barang nikah mbon boten nate ngrumat wong tuane malih tilik mawon pun boten nate mergo wedi karo bojone. Kadang wong lanang kuwi ngono, kekere kaya apa nek karo wong wedok mengkeret. Arep nang ndi Pak? Arep niliki mae, ra usah. Tilik mae kok terus. Iling bojone arep riyaya ya butuh gamis 3. Gamis 3 kuwi regane larang. Aja mbok emeh sing mbok pikir lho niki wong tua manut bojone napa anak lanang manut bojone njuk lali karo ibune. Alqamah delalah sak sedone niku sakit Bapak Ibu. Bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat Allah. Angel gone sedo angel. Sebelum mendapatkan ridhonya orang tua, sebelum mendapatkan maaf dari orang tua, angel gone sedo. Naudzubillahi min. Lah akhirnya Alqamah saged sedo, saged ngucap kalimat Allah ketika ibunya sudah ikhlas, ibu empon ridho, sampun maringi ngapura, nembe saged Alqamah sedo. Wonten delalah yo sugih duwite berah tapi mergo ukukul walidain durhaka kali tiyang sepuh karo keluargane mboten akur karo bojone padu. Anak delalah niku nggih disekolahno mboten lulus, dipondhokno yo ora kuat, boyongan kon ngapalno mboten apal-apal. Lah Bu Alif aku iki ngono yo ngrumat